Jenengan tadi sanjang niku solu kamaro aitumuni usolli. Salatlah kalian semua seperti halnya kalian semua melihat aku. Bukan seperti halnya, bukan seperti aku sholat, tapi seperti kalian semua melihatku. Dan itu penjelasannya bagaimana? Arif iku ya, arif. Orang yang sudah sampai pada tingkatan makrifat itu tidak memandang aktivitas dohir. Itu dari dirinya atau dari makhluk yang lain. بل يشاهدون أن الفاعل هو الله تعالى. Dia hanya melihat semuanya yang berperan adalah Allah. Allah teng mriku. Makanya gak fanatik dengan kealiman si arif, enggak. Karena dirinya sudah lebur, sudah lebur. Dirinya apa? Dipenuhi dengan cahaya makrifat, akhirnya tidak ada kesempatan wujud selain Allah, itu sudah tidak ada kesempatan dalam hatinya sudah. Yang tampil, yang nyata لا إله إلا الله الملك الحق المبين. Sik, kayak ditutup nih bisa. Niki ngapunten nih, sekedap malih niki untuk pemahaman orang awam niku kan biasanya kan wonten sing pemahamanipun niku aku gak sholat lah, mau atip sing penting aku eling ning Gusti Allah, ngoten kan. Kadang kan nggih wonten sing ngoten. Wong awam nggih sing sampun belajar ilmu hakikat niku kadang kula nate ngertos nggih sanjang-sanjang ngoten niku, sing penting aku eling Gusti Allah, ora salat lah, kan seolah-olah dia meninggalkan syariat untuk menuju hakikat. Berarti kados ngoten niku klentu nggih? Kok dhisik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pemirsa yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pada kesempatan kali ini kami akan menyajikan sebuah tausiah dari Kiai Haji Mukhlason Rosid atau Kuson dari Mojokerto. Semoga apa yang disampaikan oleh beliau bisa memberi manfaat bagi kita dan bisa menjadi pencerah perjalanan kita hidup di dunia dan di akhirat kelak. Semoga Kiai Haji Mukhlason Rosid senantiasa diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala dan diberikan umur yang panjang sehingga dapat selalu membimbing kita ke jalan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Kita di dunia itu semata-mata ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Apa tidak? Artinya gini. Ketika kita sudah betul-betul berjanji pada Allah, kemudian ditaruh di dunia, Allah menguji kita atas perjanjian tadi. Kiro-kiro roh si A iki betul-betul janjine bener apa gak? Allah nyeluk nafsu. Su, rene su, dalem. Nek cara Nabi Adam, Blis, rene Blis, dalem. Gudon Adam iku. Dia sudah berjanji padaku, sudah tak weling ولا تقربا هذه الشجرة. Adam, jangan kau dekati pohon itu. Jikalau kau mendekat, kau pasti kepingin. Jikalau kau kepingin, pasti berupaya untuk mencari dan mendapatkannya. Kalau sudah mendapatkannya, pasti kau makan. Jikalau hal itu terjadi, kau kuusir dari rahmatku surga menuju azabku, yaitu dunia. Lah, ngoten nggih. Apa yang terjadi? Allah nyeluk iblis. Blis, nyoh Blis. Dalem. Awakmu lak wis gak gelem ngelakoni perintahku. إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. Awakmu tak kongkon gelem. Napa? Gudon Adam. Ya apa carane Adam itu mau mendekat ke pohon khuldi tadi? Digoda, Pak. Jenengan nggih ngoten. Su nafsu, ha? Mlebu nang ngene jagate atine wong kae si A. Wonten napa? Gudon. Dia betul-betul menggantikan, ingat janjiku apa gak? Ketika akil balik, nafsu mlebu, jeret. Itu ilah sing lanang gandrung nang sing wedok. Sing wedok yang ngono memeti goleki lanang lanangan. Wis. Sampai kesenangan-kesenangan terhadap anak dan harta benda. Semata-mata itu didatang akan katakan oleh Allah terhadap semua ruh untuk menguji. Mayoritas semuanya telah diproses Allah, njenengan kalih kula kedlurung kepreset ambek apa yang diajukan oleh nafsu. Nafsu nggawa syahwat dunia ditukno nang ati sampean mesti seneng, Pak. Gak apa-apa, iki proses. Sebab Allah dawuh wa id qala lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Wis didesain Allah nek manusia itu nanti diciptakan Allah di bumi mulai Adam ning dunya iki. Lha iki desainnya Allah wis. Kalau melihat dari desain, nggak salah, Pak, jenengan kalih kula niki posisi ana nggone pohon sing kiri. Mboten salah. Nek dilihat dari desainnya Allah. Wis, akhirnya keprosok lah kita. Tapi Allah ngekei solusi. Lewat sifat rohimnya, bukan rohmannya, rohimnya. Berbentuk dinul haq. Akhirnya Nabi Adam bisa kembali, jenengan bisa kembali. Kapan hal itu terjadi, momen-momen itu? Manusia si A, si B, si C kadang tidak sama. Kadang terjadi saat jenengan umur 40. Hal itu terjadi saat umur 50. Bahkan itu tidak terjadi sama sekali. Alhaakumut takasur. Ya, itu dikatakan Allah. Siapapun hatinya yang bermegah-megahan dengan kesenangan dunia akan menjadikan lalainya hati pada Allah atas janji itu. Sampai kapan? Hatta zurtumul maqabir. Sampai kita menjelang kematian itu masih tetap seperti itu. Ada golongan yang seperti ini. Sampai Allah dawuh dua kali, kalla saufa ta'lamuna thumma kalla saufa ta'lamun. Dua kali. Ya jok ngono cah. Jangan begitu. Sungguh jangan begitu. Artinya lekaslah bermegah-megahan hati pada selain Allah kita sudahi, kita merajut untuk bermegah-megahan kepada Allah. Terus bagaimana dengan antara ayat walillahil masyriq wal maghrib fa ainama tuwallu fasamma wajhullah dengan wa nahnu aqrabu min hablil warid? Ono jagat etan jagat kulon iku asine kinayah. Apa? Yang menguasai takdir kopdi gak enak ya Allah. Yang menguasai takdir basti penak ya Allah. Wa nahnu aqrabu min hablil warid. Kami, aku, saya itu lebih dekat daripada urat nadi. Siapa itu? Hidup. Dan hidup juga dikatakan dalam surah lain wal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin. Allah iku yo awal yo akhir yo zahir yo batin. Artinya ngene, Bang. Bahasa proses Allah iku yo ning jero sampean ning jaba sampean. Tapi ati sampean nek wis tekan di titik nol, di titik musyahadah, awal akhir kalimat, zahir batin kalimat itu sudah tiada. La ibsarun wa mubsarun wa basarun. Kata Syekh Ibnu Athaillah dalam kitab Syarhul Hikam, dikatakan sudah di titik nol makrifat Allah, tidak ada kalimat yang melihat mata, yang dilihat Allah. Terus seseorang yang melihat, yang madep, yang sing didep, dan yang sing disawang kalimat itu sudah tidak ada. Jadi bahasa hablul apa hablul warid, Bang Lia. Wa nahnu aqrabu min hablil warid, lebih dekat daripada urat nadi. Tatkala Anda sudah tidak ada lagi kalimat dohir batin awal akhir. Kapan itu? Detik-detik hatimu duduk di tajalli Allah. Bahasa Rasulullah, nek wis ono mustawa. Bahasa Nabi Musa, nek wis ono nggone bilwadil muqaddasi tuwa, tempat lembah yang disucikan. Bahasa syariat disebut Gunung Turis Sina. Surat At-Toha ayat 11 sampai 14 itu proses baginda Nabi Musa rawuh datang Allah sampai bertemu di situ. Jadi Pak, maksud daripada ayat tersebut sing pertama tadi masyrik wal maghrib itu kinayah, isaroh, duduk etan arah, duduk kulon arah, duduk ler arah, duduk kidel arah senes, gitu. Apa bahasane kidul kromone? Kidel ngoten. Ngoten. Duduk ndukur nisor arah. Iku maksude baik ditakdir penak gak penak miturut sampean tetep iku Allah. Maksud daripada lebih dekat daripada urat nadi iku berarti kalau hati jenengan sudah tidak ada zahir kalimat, batin kalimat, jobo jero, awal akhir nggak ono, iku meneng diem, yaiku maksude tatmainnul qulub, antenge damaine ati. Sebab apa? Ala bidzikril lillah, sebab dia selalu berzikir pada Allah. Sing tak maksud zikir ini adalah bisa lesan ngomong Allah tapi hati tembus, maksudnya bukan jeneng tapi sing duwe jeneng. Lewat nopo? Lewat rasa, yaiku diadzikru bisiril asrar. Zikir tanpa ngucap, tanpa lafat, tanpa isim. Kan di dalam sirul asrar kan ada tiga tingkat, syu'arul basiroh, wa ainul basiroh, wa hakul basiroh. Buka di dalam Syarhul Hikam. Beliau-beliau sejarah para waline Allah, para orang-orang yang sudah makrifat Allah, mesti melalui niku. Thoriqoh sampai lewat apapun mesti muarane wonten riku. Nyun sewu, namanya sungai bermacam-macam bentuk sungai, muarane ning ndi? Laut toh? Ning laut. Ning laut. Nek wis tutuk laut, mboten dangkal wis. Nek wis dugi laut, banyu wis gak gelut. Gelute banyu siji ambek banyu liyane sebab lewat kali. Ana sing kali plengsengan, oh kaya kali nggon aku ngene lho bersih. Lah sing enggak ada plengsengane, oh enak kaya aku iwak akeh, macem-macem wis. Ngapunten. Di dalam masalah ajaran atau umat Rasulullah itu nanti terpecah menjadi 73 golongan, 72 finnar, yang satu adalah fil jannah. Lah ngono ta? Lah pundi niku? Ya nek wis tutuk muara, wis gak gelut. Banyu sing bening ning sing budhek liwat kali sing rusuh ambek sing kotor ambek sing bersih sama wis ana kono gak gelut. Artinya gini, kita umat Islam tidak akan sikut-sikutan karena bendera hijau, merah, kuning dan lain sebagainya manakala itu sudah sampai pada muara. Air lah laut. Artinya jenengan tidak akan lok-lokan sing pakai kunut ambek gak pakai kunut, sing pakai tahlil gak katik pakai tahlil, ora bakal tarung lok-lokan milih bener tok nek wis ati padha nyemplung ning bahrut tauhid. Jelas? Jadi Pak, niku nek pun lungguh ning tajali baru mboten muncul. Lah dikarepe ayat min hablil warid atau fa aina ma tuwallu fathama wajhullah kalau sudah duduk di tajali Allah. Nggih, ada lagi? Nyuwun sewu Gus, napa sing niku lho sing asma Allah niku lho sing oh iya lali, sapa sing jenengno asma Allah? Lah ngoten ta? Wis, sing jenengno sampean sinten Pak biyen? Aku takok sampean. Bapak ambek mbok to? Mosok Gusti Allah duwe bapak mbok? Mboten to? Wis. Ning ngarepku iku ana wedang jahe. Sing jenengno wedang jahe iku sapa? Isok jawab sampean? Mboten saged jawab. Sinten sing jenengno Allah iku? Apa malaikat Jibril? Bukan. Ngapunten. Malaikat Jibril mbek Allah iku dhisik endi? Mosok sing jenengno iku keri. Lah mboten mungkin to? Mboten mungkin. Wis. Sampeyan deleng nang nggone sifat qiyamuhu binafsihi. Berdiri sendiri. Sing jenengno Allah iku ya Allah dhewe. Iki bahasa asal ya. Terus diterjemahno bahasa proses nang nggone umat manusia. Ngomong umat manusia, agamane macem-macem. Gitu ya. Ceritanya Rasulullah diwuruin malaikat Jibril. Jibril, aku nyeluk pangeranku Rob iku sapa? Allah. Iku malaikat muruin Nabi Muhammad. Bukan berarti Jibril iku mang jenengno Allah terhadap Allah, bukan. Lah Jibril oleh saka ndi? Lah ngono to? Wis. Iki engko ana prosese Nur Muhammad, Pak. Nur Muhammad iku adalah wiji kang dumadi saklebete gesang. Sing nanti kesebut aran ruh, ujung-ujungnya disebut insanul kamil. Sadurunge wujud jenengan kali kula niki insanul kamil. Ana zaman azali iku wis ana jenenge Nur Muhammad. Hok endi manggone? Jerone nutfah. Nutfah iku apa? Mani. Ya, aja ndelok barange lho ya. Aja ndelok wujude mani lho ya, aja nutfah aja. Jerone mani iku ana Nur Muhammad. Calon yang nanti disebut makhluk atau insanul kamil. Loh, di situ loh sing jenengno sapa iku engko? Dari hidup Nur Muhammad roh iku sing jenengno sapa? Saiki langsung nang hidup Allah. Sing jenengno Allah iku sapa? Ya uripe dhewe. Sampean akan paham iku tidak hanya dari segi teori, nek teori ilmu iku jarene. Sampean akan tahu manakala Anda akan terlibat di dalamnya. Terlibat iku ya apa maksudnya? Jenengan nek betul-betul sampun mlebu ke syuhud. Oh ngono e. Tak ringkes sing jenengno iku dirinya sendiri. Nek jenengan sing jenengno Pak E to. Pak E sing jenengno Mbah. Mbah E sing jenengno buyut dan seterusnya. Lah ngoten nah. Lah nek Allah. Ya Allah sendiri. Padahal sing tak maksud iku Bila suwarin wa kalamin wa lafdin wa ismin. Sing tak maksud ning musyahadah iku wis gak ono kalam, ya wis tidak ada suwar gambar, tidak ada nama dan seterusnya, karena sudah sampai pada titik nol. Makanya dalam bahasa Quran diringkes dadi siji Al-Fatihah, diringkes maneh bismillah, bismillah diringkes huruf ba titik, terus ilang ono titike, terus aran apa? Aran apa? Iso ngarani? Ngene iku sing jenengno. Cetha mboten? Makane sampean tak takoki sing jenengno aran teh wedang jahe iku sapa? Diem sampean. Dadi sing jenengno diem. Mosok ya ngene iki gak krasa. Nah, tadi saya katakan Anda harus terlibat. Terlibat diri Anda berarti duduk di musyahadah. Oh iya. Bener teori kae kok ngono. Sing wis tak rungokke. Engko akhire jabarane ngoten. Dadi gak iso sampean omong, umpama diomong gampangane sing jenengno Allah ya Allah dhewe. Qiyamuhu binafsihi, berdirinya itu dirinya sendiri. Oke, wonten melih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon maaf sebelumnya, saya di sini ada 3 pertanyaan yang akan saya sampaikan. Pertanyaan yang pertama yaitu tentang penjelasan syariat, thariqat dan hakikat. Niku penjelasannya pripun dan tahapan-tahapannya itu bagaimana? Apakah bisa lepas antara syariat, thariqat dan hakikat itu? Apakah bisa lepas? Bukannya saling nyambung-menyambung niku. Dan untuk pertanyaan yang kedua yaitu sholat secara syariat dan sholat secara hakikat itu bagaimana? Dan untuk pertanyaan yang ketiga, tadi dalam hadis kan menyebutkan seperti halnya yang beliau sampean jenengan tadi sanjang niku, solu kama ra'aitumuni usolli. Sholatlah kalian semua seperti halnya kalian semua melihat aku. Bukan seperti aku sholat, tapi seperti kalian semua melihatku. Dan itu penjelasannya bagaimana? Mungkin itu saja dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pertama, apa tadi? Tentang syariat, hakikat dan thariqat. Syariat iku apa sih? Syariat iku umpama tak ibaratno kapal. Thariqah iku kendaraan. Hakikat iku tujuan. Syariat itu semua ilmu yang dibahas tentang bagaimana cara ke Allah. Iku syariat. Thariqah iku jalan, lewat opo thariqah jalan sampean. Wujude ngelakoni salat iku thariqah. Tujuane hakikat sampean nang ndi? Mesti madhep ketemu Allah. Kebanyakan ilmu sing kanggo madhep nuju nang Allah gak dipahami, gak didapatkan. Apa bisa jenengan iku bertemu Allah? Gak bisa. Laksana saya bawa banner di depan rumah saya, siap menerima reparasi televisi rusak. Ilmu untuk menuju makrifat yang disebut hakikat elektro itu tidak kukuasai. Datanglah berbondong-bondong orang membawa TV rusak, tak dandani. Jadi mboten. Ketika tak dandani, berhubung saya tidak ada manajemen sains atau ilmu elektro, syukur tak soder-soder, iki bae, basa wis kesambung tak setel. Yang murup bukan TV-ne metu gambare tapi metu Beluke alias kobong karena tidak berdasarkan ilmu. Kalau syariat itu adalah minongko kapal, thoriqoh jalannya, hakikat itu tujuan, betul-betul iki tujuane, berangkatlah kapal itu melewati jalan. Apa tujuannya? Makrifat. Hakikat tujuan nuju nang makrifat. Apa tujuannya? Menyeberang laut ini, saya mau pengen beli toko raket badminton. Nah, adanya di sana. Kalau sudah betul-betul dilewati nang toko kuwi, terus ketemu nak nggone sing dodol, ketemu rakete, iki jenenge makrifat. Kalau ngelmu untuk menuju ke sana itu tidak kita genah nih, gak mungkin. Kalau toh masalah syariat itu adalah kapal, thoriqoh itu jalan, nggak ada hakikatnya. Sampean nggawa kendaraan nang dalan gak duwe tujuan. Nang ndi ku jenenge? Heh? Bingung napa mboten? Iku jenenge wong blakrak. Kudu punya tujuan. Syariat oke, thoriqoh oke, tujuanmu hakikatmu gak ono. Gak mungkin lah kuwi iso sampak nang Allah. Estu gak iso. Bukti di lapangan, ayo dipraktekno nang atine dhewe. Mengapa kita sholat selalu aja hati menghadap selain Allah? Mestinya kita harus curiga itu. Harus curiga. Jangan diam diri. Tanda-tanda panjenengan kali kula sudah ketemu Allah, dalam diri Anda sudah tidak terlintas selain Allah. Nyun sewu, estu nyun sewu. Fakta di lapangan memang seperti itu, Pak. Iki pada kula, duka nek pada panjenengan, mungkin panjenengan lain lagi, aku ya gak ngeri. Wis gak kathik ngelmu hakikat nang marifat, jenengan wis iso marifat Allah, aku ya gak ngerti. Iki kula ngomong nang diri saya, praktek kenyataan. Saya alim ilmu syariate, thoriqoe, hakikate gak ada nuju makrifat. Kula salat niku sik kelingan wong wedok. Lho estu, jujur kula. Sik kelingan anak, kelingan bojo. Mungkin jenengan tidak, aku ya gak ngerti gitu. Lah, iki ketulusan hati saya mengatakan kejujuran seperti itu. Tapi saya yakin rumus mengatakan siapapun tanpa hakikat makrifat nggak akan bisa sampai pada Allah. Wis. Pertanyaannya lagi, apakah kalau sudah sampai makrifat coro syariate harus ditinggalkan? Nah, ngaten nggih. Sampean mrene mang laksana syariate sepedaan motor. Dalane sampean lewat embong. Hakikate tujuan sampean tolabul ilmi. Makrifate wis ketemu rene, wis duduk manis kalih kula, aku takok sepeda sampean ndi? Sampean tinggal nih apa sampean parkir? Bahasane nek ditinggal niku kurang penak. Diparkir. Artinya piye? Rasulullah ketika sebelum beliau itu sampai terhadap Sidratul Muntaha mustawa, buroke ya sik melok. Malaikat muqarrabin ya sik digawa. Basa detik-detik ke mustawa, semuanya itu parkir. Bahasa parkir engko digawe maneh mulih. Lah ngoten nggih. Lah nek gak mulih gak kanggo, nek gak digawe maneh mboten kanggo. Artine jenengan ati kok wis makrifat dateng Allah di musyahadah, Kok ya Gusti Allah mateni sampean kali kula ning mriku, berarti syariat wis gak kanggo. Wong mati ya. Terus Bapak Ibu, di tengah masyarakat itu ada dua sistem, Pak, untuk bisa sampai pada Allah. Pertama sistem majdubun, kedua sistem wasilun. Sistem majdubun nanti diletakkan Allah di makom khos, wasilun di khawasul khawas. Tengere napa? Nek majdubun akale iku dibuang Allah, alias majnun ataupun gila. Akalnya dan hatinya sudah dilepas Allah tentang urusan makhluk, urusan dunia. Wong iki berarti wong jadab wajib sholat syariat? Ndak. Tapi nek memakai wasilun, diletakkan Allah di khawasul khawas, akal iki sik tetep berinteraksi dengan urusan dunia, interaksi dengan urusan makhluk, tapi hati sudah dilepaskan dari itu semuanya, hanya bercinta pada Allah. Ya niki Pak, sing kula maksud napa jenenge keseimbangan antara hukum syariat dan hakikat. Artine jasad bener ngelakoni syariat, tapi bagi dirinya wis gak lungguh syariat, lungguh hakikat nuju makrifat. Sehingga ketika sholat, ketika melakukan apapun, dalam hatinya tidak mengakui dirinya makhluk yang berperan, tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki nek dihadapno wong syariat fakot saged diterima. Mesti nggawa tablek fatona amanah sidik. Nek majdub mboten diwenehi sifat niku wau. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah, seperti Kanjeng Nabi diselehi nek nggone khawasul khawas. Lah iki berarti kendaraan diparkir. Engko didukno nang nggone makom mukasyafah, didukno ning makom mukhadara. Tapi atine tetep ana musyahadah. Jasad boleh di mukasyafah, jasad boleh di mukhadara, tapi ruh tetep di musyahadah. Iki kelakuane cirine khawasul khawas krana memakai sistem wasilun. Lah kira-kira sampean milih endi? Nek sistem wasilun prosese ada pendidikan ilmu, pendidikan laku sampai makrifat Allah. Nek majdubun enggak, Pak? Gak kadek pendidikan ilmu. Wis kuwi tak titipi dzikir iki entekno ben detik nuju nang Allah. Wis ngoten tok. Nggih niki ndadekno jare wong jaba ngadekno gendeng. Terserah sampean pilih ndi. Terserah jenengan. Wis. Terus maneh yang berkenaan dengan selu kama raaitumuni, kaya oleh kuwi weruh, tumuni kaya apa oleh aku salat. Bagaimana Anda tahu? Wong Anda tidak pernah tahu Rasulullah. Secara langsung sampai kali kula niki mboten menangi zamane Rasulullah, akhirnya ya ora ngerti langsung Rasulullah mboten. Tapi ingat, di situ ada tabiinat, tabiin. Tapi sing asolihin lho ya. Nek gak asolihin mboten mungkin. Mboten mungkin. Salat sira kaya oleh ngerti kaya apa oleh aku salat. Bagaimana mungkin Anda akan tahu langsung salat Rasulullah? Kita bukan sahabat. Kita gak jamani. Kita akan tahu lewat tabiinat, tabiin, as-solihin. Tengere mek situ, Pak. Tabiin, tabiin iku mesti tidak aweh secara syariat tok, tapi juga secara hakikat. Yang perlu kami garis bawahi, nyun sewu. Miturut kunci yang pernah ku alami atas kejujuran hati kula tatkala aku belum mengenal hukum hakikat akhlak ilahiyah nujum marifat, kula salat sik ketok wong wedok. Duka nek jenengan. Aku gak ngerti. Iki rumus. Dalam salatku sik kelingan, sik roh pasar, sik nyawang, masya Allah. Niki dalam ayat dikatakan salatmu jangan bersiul. Diisyarono seperti itu. Makanya sampean dolei ayat sing ngebabno masalah salat. Opo di situ kok memakai kalimat koma, mboten fa'alah. Kita harus teliti di situ. Koma asluhu qawama. Walaupun wazannya mengikuti wazan fa'ala, tetap koma itu dimaknani menjaga. Nek fa'ala hanya melakukan. Yang dilakukan oleh jasad. Sementara roh tidak bisa kalau kita sholat itu memakai kalimat fa'ala. Kalau memakai kalimat koma, menjaga, berarti hatimu terjaga daripada kepentingan hawa nafsu yang menjadikan hati ini lalai pada Allah. Wa qumu lillahi qanitin hafidhu ala sholawah was sholatil wusta wa qumu, tidak lepas dari koma. Lah, mboten enten memakai fa'alah, sampean padosilah. Setiap sampean ketemu ayat sing ngebabno salat mesti memakai koma. Nek fa'ala itu hanya melakukan secara fisik, nek koma sampai hati pada Allah, pada Allah. Wis. Untuk selanjutnya, bagaimana sholatnya secara hakikat? Kalau kita bicara sholat secara syariat sudah dididik di dalam hukum syariat, jasad ini melakukan diawali takbir, dibungkasi salam. Bagaimana miturut pandangan hakikat sholat itu? Sampai buka dalam surat yang mengatakan wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun wa qala aidan wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin hunafa'a wa yuqimus shalah wa yu'tuz zakat wa dzalika dinul qayyim. Ana qayyime, lewat agama yang lurus inilah Anda akan bisa menyembah pada Allah. Status illa liya'budun itu adalah ruh. Ruh tidak diperintahkan minum. Ruh tidak diperintahkan untuk nyun sewu, makan, bekerja, enggak. Illa liya'budun artinya jasad melakukan hukum syariat model koyo opo silakan, tapi hati harus tetap ngabdi, nyembah, bahasa sederhana sholat nang Allah. Bagaimana sholatnya ruh pada Allah secara hakikat? Yo bertemunya ruh pada Allah, iku sholat. Lah hal ini terjadi tidak hanya di dalam aktivitas sholat secara syariat saja, tetapi di dalam aktivitas jasad apapun ruh itu wajib untuk bertemu Allah. Makanya bahasa syariat mengisyarahno nek kuwi nyambut gawe niatono ibadah. Lah ngono ta? Maksudnya ngibadah ya tidak keluar dari abdun, ngawula, nyembah, ngabukti. Lho ngoten lho. Dadi sing ngabukti ambek sing dingabuktikan itu harus genah. Cara kula santri ngawula nang Mbah Yai. Nggak ada tendensi apapun, nggak ada. Ben dibayari mboten, wong kula ngawula kok. Diperintahkan Mbah Yai nang sawah, nang sawah. Di situ nggak ada tendensi dibayari, nggak ada. Biar aku mendapatkan putri nirek ning rek, ndak. Semata-mata yang disebut ngabdi niku nggak ada tendensi apa. Mestinya, Pak, kita sholat, kita puasa, kita zakat, kita haji, itu intinya kita itu adalah ngabdi nang Allah. Ngoten nggih? Nek ngabdi tidak boleh ada tendensi. Nyun sewu ya. Kadang-kadang kita itu ada tendensi, tak kaji rek ben wong liya roh nyawang aku iki apa. Wis aku tak salat rek ben diwahne wong aku wong becik. Wis aku tak tata dohir apik rek ben wong liya ngarani aku wong golongane wong apik. Duh, tendensi karena manusia. Aku tak ngaji, oh tak rono-rono ben penak jamaahku cek tambah akeh. Iku tendensi. Karena kita duduk di takholi. Karena kita duduk posisi hati itu di dalam pengakuan. Karena kegiring oleh nafsu di dalam diri kita memang. Nah, wis terlepas tendensi dari manusia, tendensi nang Allah. Aku sholat ben oleh pahala. Aku poso, aku haji dan lain sebagainya. Wis aku jamaah ben oleh 27 derajat. Itu tendensi. Padahal sering kita diingatkan Allah ditutup niat lillahi. Dikatakan karena Allah. Ya jok sampai awak dewe ngaku-ngaku awak dewe yang bisa loh ya. Namanya karena Allah, kalau tidak dikendalikan Allah, iku ora bisa. Ingat, Syekh Ibnu Athaillah juga dawuh tentang masalah ngibadah. Al-a'mal suwarun qaimatun wa arwahuha bisirri wujudil ikhlas. Amaliyah apapun itu laksana patung. Patung itu isok dijak ngomong mboten? Patung iso kena dijak tolong no mboten? Saged nulungi mboten? Mboten. Nek ora percaya nang nggone Mojokerto ning Trowulan ana bunda tidur. Sampeyan mrono, "Bunda, njak duwite diwenehi?" Sampeyan jak komunikasi saged ngomong? Mboten. Iku hakikate makhluk itu seperti itu. Makanya sifat wajib Allah iku kalam sama basor lah, sifat mohali iku dadi sifate wajib manusia. Nek Allah iku mau sifate kalam, lawane kalam apa? Bisu. Lah ngoten nggih? Bisu iku dadi sifate makhluk termasuk jenengan kali kula. Tapi kok iso muncul ngomong? Nah, itulah biang kerok akhirnya kita merasa bisa berbicara, kita bisa berkehendak, kita bisa macam-macam. Lah ada disitulah letak ujian Allah ada di situ. Bapak Ibu hadirin jamaah rahimakumullah. Jadi ahli-ahli makrifat nang Allah, salate jiwa, salate ruh, iku tidak hanya ketika saat jasad iki melakukan sholat, enggak secara syar'i. Juga dia aktivitas apapun, rohnya selalu khodur, rohnya selalu munajat terhadap Allah. Inilah perbedaannya ahli syuhud dengan ahli hijab. Ngoten mriki. Ahli syuhud adalah ahli hati iki mang taline ati selalu sambung nang Allah lewat zikir. Lah ahli hijab golongan kita yang hati tidak sadar akan semuanya Allah Subhanahu wa taala karena talinya hati kita terputus oleh nafsu lewat kesenangan dunia. Nek salate syariat nggih sampean wis paham, aku gak usah ngajari. Nek salate hakikat ngene niku wau ruh madhepe ruh datang Allah, ikulah salat secara hakikat. Terus ana sing keri pitakone mang? Tolong mike. Dan niku untuk menuju hakikat niku kan kedahe tetep nggih kedah nglampahi syariat ngoten to nggih. Ngeten. Apa sih syariat iku tampilan fisik? Aktivitas tampilan fisik. Semua tampilan aktivitas fisik iku kan ono ngelmune to. Contoh mangan, nek gak ngerti ngelmune gak iso. Contoh salat, nek gak ngerti ngelmune salat apa iso? Lah, ngilmu iku iso diajari. Dipelajari. Lah, orang-orang nyun sewu. Kalau mengerti, sudah mengerti hukum hakikat, bukan yang dimaksud syariat itu syariate wong syariat saja. Paham nggih? Seluruh aktivitas apapun di dalam lahiriah iku kesebut syariat. Lah, ngelmune iku kudu dipelajari. Lah, ketika sudah dipelajari dan paham, terus dilakukan, begitulah Anda itu akan ngempakno hukum hakikat. Mangan iku syariat atau mboten? Syariat. Ngombe syariat mboten? Syariat. Kelon ambek bojo syariat mboten? Syariat. Lah, niki ya kudu dingelmoni. Nek gak sampean ngelmoni, ya gak iso. Lah, ketika sampean laku syariat koyok ngene iki dohir, kau pasti akan sikut-sikutan nek gak podo syariat sampean dewe-dewe. Si A, si B, syariate beda. Contoh, subuh syariate sampean nganggo kunut. Situke gak nganggo kunut. Gelut mboten? Tukaran. Jelas. Padahal kedua-duanya mungkin punya hujah sendiri-sendiri. Punya dalil masing-masing. Terus kira-kira sing menghendaki dia pakai kunut ambek gak pakai kunut, mosok ono pangeran dia? Wonten mboten sak liyane Allah? Sing genahno pakai kunut ambek gak pakai kunut sejatine iku Allah napa duduk? Ya jelas Allah. Hal itu akan kita sadari manakala di dalam hati ini sudah punya komponen hukum hakikat menuju makrifat dateng Allah. Rasulullah ngekei pelajaran. Innama bu'itsu liutammima makarimal. Aku tidak akan diutus ke bumi kecuali menyempurnakan akhlak. Akhlak istimaiyah dan akhlak ilahiyah. Akhlak istimaiyah ada kaitannya dengan hablum nas, berarti jasad iki ditotoning hukum syariat. Akhlak ilahiyah undang-undang ning ati, hukum hakikat nang Allah, disebut hablum minallah. Iki sudut pandang hakikat mengatakan tentang masalah hablum nas dengan hablum minallah. Kita, Bapak Ibu, mengikuti madhab Syafi'i. Terus ada seseorang mengikuti madhab yang lain, apalagi tidak jumhur. Jelas kita mengatakan kai salah. Nggih mboten? Pasti. Kita yang bertahlil pasti mengatakan yang tidak bertahlil salah. Begitu juga sebaliknya, beliau mereka-mereka juga mengatakan kita salah. Hal itu tidak akan terjadi saling menyalahkan manakala hati ini sudah silem ning segoro tauhid. Karena di situ akan diajarkan semuanya karena Allah. Karena Allah. Iki gak iso ditampa. Ning hukum syariat faqot mboten saged. Anda akan paham, Anda akan bisa menerima tatkala sudah terlibat hati ini ketika uzlah, baru saged ditampa. Yes. Jadi nyun sewu, pertanyaannya apakah tidak melewati syariat sih? Ya pastilah, Pak. Cuman syariatnya si A dengan si B kadang-kadang nggak sama. Lah, ketidaksamaan itu gak usah saling menyalahkan. Kita tidak akan pernah menyalahkan terhadap orang lain, sibuk dengan urusan hati kita masing-masing, manakala sudah terjebur di segoro tauhid. Itu kuncinya. Jadi selama jiwa ini belum tenggelam di bahru tauhid, selama itu kita masih fanatik dengan apa ajaran kita. Kalau sudah fanatik dengan ajaran kita, kita endingnya akan menyalahkan ajaran orang lain yang tidak sama dengan kita. Begitu, Pak, pertanyaan aku, sampai kapan? Sampai kapan hal ini terjadi? Saya tidak mengatakan opo umat selain Islam. Dalam Islam dewe. Kapan antara Syiah dengan Sunni tengkar terus sampai delok teng Timur Tengah? Tidak hanya argumentasi, tidak hanya gede-gedean hujah, sekarang sampai bunuh membunuh. Sampai kapan? Kita dalam tubuh Islam sendiri gak rukun sampai kapan? Mari kita sudahi. Boleh kita lain bendera, boleh kita lain, nyuwun sewu, ajaran atau aliran boleh berbeda, tapi satu. Illa liya. Hal itu akan tercipta manakala hati ini sudah fatalaqa adamu mirrabbi kalimat, kalimat iki sudah menerima dawuhe Allah lewat dinul haq, baru kita akan sadar. Nyuwun sewu loh, Pak. Kalau saya bicara nafsu, iblis iku gak nggodha nanggone lokalisasi tok, maksiat tok, enggak. Iblis, nafsu itu juga masuk pada waktu ketika kita sholat. Berarti nafsu iblis itu ya sobo masjid. Gak hanya sobo lokalisasi saja. Enggak. Buktinya ketika kita sholat, kita dialihkan wa ma ubarri'u nafsi innan nafsa la amaratum bisu. Lihat apa tujuan nafsu itu? Mengalihkan ruh ini supaya tidak menyembah pada Allah, supaya menyembah terhadap selain Allah yang dalam Al-Quran disebut at-tauhid. Di situ, Pak. Lah, materi hal ini bisa kita ketemukan ketika hati ini sudah tenggelam di bahrut tauhid. Di bahrut nangone bahrut syariah tidak ketemu, Pak. Tidak ketemu. Sebab memang kelasnya dewe-dewe. TK, SD, SMP, SMA, pelajarannya juga masing-masing. Lah, itu sudah menjadi kebiasaan dan juga menjadi proses saya dulu, tidak langsung saya bisa menerima, pasti akan saya bantah karena memang waktu yang menentukan. Suatu saat hal itu akan bisa kita terima. Makanya kula mboten heran tatkala ajaran ini kusampaikan di tengah umum, yang menerima hanya minoritas. Innalladzina kafaru sawaun alaihim a'anzartahum am lam tundirhum la yu'minun. Rasulullah pun pada saat itu juga gitu. Kebanyakan mereka-mereka tidak percaya ketika saat Rasulullah sudah masuk ke ranah teng mriku. Sampai Sayyidina Ali niku punya dua karung ilmu. Satu karung dikasihkan umat, satu karung tatkala dibuka Sayyidina Ali, nyuwun sewu, iku babul ulum. Diweni titel Rasulullah, Sayyidina Ali iku babul ulum, lawange piro-piro ngelmu. Sak karung iku nek dibuka, maka siap-siaplah Sayyidina Ali dipenggal gulunya, lehernya. Subhanallah. Memang semuanya ada resiko. Padahal itu takwil. Padahal itu punya takwil, maksud dan tujuan. Ngene, Pak. Kula niki ngebabno masalah ajaran iki mulai tahun 2000. 2000 sampai 2005 seingat saya itu sembunyi-sembunyi. Jadi yang mendengarkan itu terbatas dan di tempat yang khusus. Teng mriku ana dawuh konsekuensi tatkalane gak sembunyi-sembunyi alias digelar ning umum. 2006 sampai detik niki kula niki sudah ibaratnya ngalami berbagai cacian, makian, bahkan hujatan itu sudah biasa. Saya berpegang teguh dengan surat Al-Baqarah ayat 256, la ikroha fiddin. Tidak ada paksaan untuk mengikuti ajaran dinul haq niku, dinul tauhid. Ndak. Artinya apa yang kami sampaikan tatkala seseorang itu tidak mau untuk menerima alias la yu'minun, saya nggak boleh sakit hati. Saya akan tidak sakit hati tatkala saya melihat siapa yang menghendaki itu. Semata-mata Allah Subhanahu wa ta'ala baru bisa. Ingat zamannya Nabiullah masuk di kaum Taif. Mayoritas seluruhnya itu kaum Taif menolak. Tidak hanya menolak, bahkan menghujat Rasulullah min jinnah. Rasulullah dilokno gabungane wong gendeng. Ajarane sesat lan sak pituruti. Bahkan tidak cukup sampai di situ, Rasulullah diantem kotorane unta dengan batu dan lain sebagainya. Sampai malaikat Jibril sahabatnya itu iba dan mengatakan terhadap Muhammad, "Ya Muhammad, umatmu Taif iku tak blekne gunung Uhud piye?" Rasulullah jawab piye? Ojo. Ojo. Sapa ngerti sekarang dek iku gak iman, gak percaya, sok diangen-angen mbuh setahun 2 tahun iku sadar. Nek gak ngono, bek-beke anak putune iku gelem ikut aku. Loh, sampai di situ Rasulullah. Hal ini akan bisa terjadi terhadap panjenengan manakala panjenengan yang menjadi dai iki betul-betul melihat Allah. Tapi nek gak melihat Allah, wis ngamuk, Pak. Kadang-kadang sampak ngesot, ngerti ngesot nih? Ngerti ngesot? Niko lho. Nyumpahi niko lho. Kadang-kadang seperti itu. Gak nganut aku, ciloko kamu. Lah kadang-kadang. Kadang seperti itu. Tapi Rasulullah tidak. Sing seneng monggo, ibarat daharan monggo tak siapke, sing kersa dahar monggo, sing ora ya monggo. Ngaten. Jadi kula pun anu Pak, istilah pun sekonjangan. Di tengah forum bahkan setelah itu ada muncul surat, ada muncul komplain dan lain sebagainya. Nggih, ngoten niku nggih kula tanggepi dingin mawon. Nggih, kula mek megang prinsip mek situ semuanya karena Allah. Jadi tetep Kang harus melewati syariat. Cuman syariat si A si B iku masih gak podo ya gak oleh ilo-ilo iloan. Hal itu akan terjadi gak ilo-iloan kalau hati ini sudah tenggelam di bahrut tauhid. Wong mangan ya syariat kok, wong ngombe ya syariat. Makanya tadi saya katakan arif iku ya, arif. Orang yang sudah sampai pada tingkatan makrifat itu tidak memandang aktivitas dohir. Itu dari dirinya atau dari makhluk yang lain. Bal yusyahiduna annal fa'ilah wallah ta'ala. Dia hanya melihat semuanya yang berperan adalah Allah. Allah. Teng mriku. Makanya gak fanatik dengan kealiman si arif, enggak. Karena dirinya sudah lebur dirinya apa dipenuhi dengan cahaya makrifat, akhirnya tidak ada kesempatan wujud selain Allah, itu sudah tidak ada kesempatan dalam hatinya sudah. Yang tampil, yang nyata, la ilaha illallah al-malikul hakul mubin. Nggih. Wonten malih? Sik cek ditutup nih bisa. Niki ngapunten nih, sekedap malih niki untuk pemahaman orang awam niku kan biasanya kan wonten sing pemahamanipun niku aku gak sholat lah, wong ate sing penting aku eling ning Gusti Allah ngoten kan. Kadang kan nggih wonten sing ngoten. Wong awam nggih sing sampun belajar ilmu hakikat niku kadang kula nate ngertos nggih sanjang-sanjang ngoten niku sing penting aku eling Gusti Allah, ora salat lah, kan seolah-olah dia meninggalkan syariat untuk menuju hakikat. Berarti kados ngoten niku klentu nggih. Engko dhisik. Jawab aku beda. Ini. Innani anallah la ilaha illa ana fa'budni aqimis shalah lidzikri. Jumenengno salat iku kanggo eling menyang aku. Sik. Nek cara kula dijoki pendapat, saya tidak akan pernah menyalahkan terhadap kondisi apapun pada si A sampai Z. Ndak. Saya tidak akan pernah menyalahkan manakala saya hanya melihat sifat kudrat dan irodahnya Allah. Jelas? Sebab ini tadi di depan saya katakan, orang menuju pada Allah itu ada dua sistem. Ada sistem wasilun, ada sistem majdubun. Nyun sewu. Sing wasilun endingnya diletakkan khawasul khawas, biasanya sing majdubun di khos. Tetapi untuk memilih khos dan khawasul khawas iku hak prerogatif Allah. Wis. Apabila dia meninggalkan sholat secara syariat, ya, didasari dengan nafsu, hatinya tidak karena Allah, secara teori keilmuan salah. Wis, iki dikunci. Saya ulangi. Manakala dia olehnya meninggalkan sholat secara syar'i, didasari karena nafsunya, ya, tidak karena Allah, maka secara keilmuan teori iki salah. Tapi ojo dimaksud aku nyalahno, ndak. Satu, dua, sampean kunci. Manakala dia olehnya tidak menjalankan sholat secara syariat dalam kurung ditinggalkan, dia hanya lidzikri, hatinya ingat pada Allah tanpa didasari oleh nafsu. Jikalau karena Allah secara ilmiah, keilmuan iki gak popo. Wis, sik engko dhisik. Ojo ngomong gak popo terus wah enak lah anu gak atik sok, enggak dhisik. Kalau dia karena Allah, jelas akalnya itu sudah ditarik Allah. Paham nggih? Berarti kan majdubun. Wong akale ditarik. Sebab akal iki digawe lahan nafsu untuk memprovokasi hati. Contoh iki. Ono arek cilik rame. Nafsu ngomong nang akalku. Son. Iki nafsu ngomong nang akal. Aranono sing rame iku arek cilik. Akal akhirnya mudun lewat nupus tanapus amfas nang ati murui nang roh. Imano sing rame iku arek cilik. Nek ati kula roh iki kena provokasi akal, mesti aku beriman sing rame arek cilik. Nggih mboten? Nek tak terusno ngene mangkel mboten, Pak? Iso nggo gepuk. Omane waktu sholat Allahu Akbar ning mburi rame. Waktu khutbah ning mburi rame. Mangkel mboten? Iso-iso. Mulya kono. Nek niate Jumatan ojo rame lah ngono ah. Ngamuk-ngamuk nafsu amaroh mentereng di dalam hati kita. Wis. Ngene iki ya apa? Iki jenenge cara atiku kenek provokasine akal, akal kenek wurukane nafsu. Iku tiap saat dan waktu. Mestine akal iki gak oleh percaya ambek nafsu. Lah, umume akal iku mesti percaya karena akal delok fakta makhluki. Dengan rumus mosok Gusti Allah iku rame. Lah ngono ya. Mosok arek cilik iku Allah. Lah ngono to. Iki berarti durung dong, durung paham. Ngene lho. Ati iku manakala ana filter. Filtere ati adalah takwa. Takwa iku ilmu amal istiqomah di dalam zuhudnya. Ati iki gak percaya, roh iki gak percaya ambek bisikane sing teko nafsu. Krana dindinge ati ku wis gak ana, pasti gak ndelok arek cilik. Ndelok yang berperan siapa? Allah. Hidup. Ini nggak bisa diterima di kalangan syariat. Karena syariat mengatakan melihat itu makhluknya. Kalau hati melihat Allahnya. Faktane wong sing digawe ndelok mripat dohir arek cilik akhirnya tuduhane mosok arek cilik iku Allah. Ngono iku. Padahal kalau hati yang dibuat lihat apa mata hati ainul basiroh imanul haq. Tanpa Allah hidup bisa arek cilik ngomel. Lah. Berarti mata hati harus melihat Allah, mata dohir melihat makhluki. Iki berarti ono keseimbangan. Akhirnya nggih mboten mangkel ning ati. Oh iya. Engko lah ono masane leren ya leren dhewe kok ya ngoten. Bapak Ibu, ada ketidakfahaman kita sebagai umat umum am atas pelajarannya Al-Khalat utawa pelajarane Syekh Siti Jenar. Kita orang awam pasti menuduh bahwasanya Siti Jenar itu ngaku-ngaku sebagai itu Tuhan. Karena apa? Kita orang am iku ndelok iku makhluk. Kan bahasane persis nang nggone surat At-Taha ayat 14. Innani anallah. Ya aku iki Allah. Lah ngoten lah. Lah, ketika kita golongan am melihat yang bersuara itu adalah Al-Khalat, kita menuduh Al-Khalat itu ngaku-ngaku menjadi itu Tuhan. La fi jubbati illallah. Tidak ada di dalam jubah iki kecuali Allah. Kita melihat makhluke Al-Khalat. Padahal kondisine ati Al-Khalat itu sudah kefanaan dirinya sebagai makhluk. Itulah nafi isbat. Akhirnya ngucapno dilosai ana al-haq. Seperti itu. Subhanallah. Sebetulnya iki dilarang yo gak dilarang yo dilarang. Artinya piye? Pasti ada di situ ketidaknyamanan bagi kita sebagai golongan am. Karena golongan am itu memandang makhluknya. Padahal yang terjadi pada diri beliau sudah kefanaan al-halatnya sehingga hidup itu yang memunculkan. Bapak Ibu hadirin, ini nanti akan menjadi kontradiksi. Dan ini tidak akan menjadi kontradiksi manakala golongan kita yang ada di am mencoba untuk belajar di situ. Nek cocok diterusno, nek gak cocok gak diterusno. Begitu juga golongan yang ada di hakikat saja mestinya harus juga memahami hukum syariat. Jadi di situ nanti ada keseimbangan. Hal ini terjadi nek jenengan memakai sistem wasilun. Memakai sistem majid itu pun mboten saged, Pak. Jadi kembali kepada sholat yang ditinggalkan mau tak ringkes, nek gendeng yo gak popo. Paham? Nek gendeng gak popo, nek gak gendeng gak oleh. Paham nggih? Ngoten nggih. Monggo Ibu emang tadi. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Yai, saya mau nanya, katanya was-was dalam hati itu suatu penyakit dan takut dalam hati itu juga suatu penyakit. Takut kehilangan anak, takut kehilangan suami, istri, cucu, gitu kan penyakit ya Pak. Kadang kita udah sholawat, udah sholat, udah dzikir, tapi kadang-kadang rasa takut dan was-was itu kadang hilang, tapi kadang malah muncul lebih dahsyat lagi. Yang kedua, saya punya satu anak perempuan dan tetangga saya itu pada bilang anak kamu itu harus diruat. Apa arti ruwat itu dan apakah membawa manfaat? Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kita manusia sebelum dimasukkan Allah golongan ahli syuhud, inna auliya illah. Siapapun kita dan apapun status kita, tetap si ono rasa wedi lan khawatir. Pasti lho Bu iku. Tidak saya, tidak panjenengan, selama belum dimasukkan Allah golongan ala inna auliya illah, tetap khauf iku pasti ada. Jangankan kehilangan anak dan istri, kehilangan harta benda pun masih khawatir. Sampai kapan? Hatta zurtumul maqabir, sampai mati. Biar tidak sampai di situ, maka masuklah golongan yang di Allah mengatakan tadi loh dalam surat apa iku lali iku lho. Sesungguhnya para kekasih Allah itu la khaufun, tidak ada rasa takut. La khaufun alaihim, terhadap beliaunya, walahum yahzanun, khawatir disebut was-was mang. Sebab apa? Sebab apa beliau tidak ada rasa khawatir atau was-was? Sebab imannya sudah ihsan. Apa iman sing ihsan iku? Iman sing hati sampean sudah dikatakan makrifat pada Allah. Wis kari sak klik lho jenengan kali kula asline. Iman wis sudah kari nang ihsan. Kari sak klik. Lah, Gusti Allah mau menyetempel jenengan dadi kekasihnya, ya diuji dhisik. Ada calon kekasih sebelum jadi kekasih. Jenengan garwa dulu nggih, wonten prosese Bu. Nador kenalan. Terus maneh engko prosese khitbah, ngelamar. Proses berikutnya akdun nikah. Allah menguji sampean kali kula lewat persoalan apapun yang ada di dunia ini yang berbentuk problematika. Kira-kira ati iku mlayu nang ndi? Diuji nang sampean kali kula. Nek lulus, mongko disitulah nanti akan menjadi kekasihnya. Wis. Berarti kesimpulannya siapapun dan apapun status kita, tatkala belum dimasukkan Allah sebagai kekasih, isih kuatir. Maten Bu nggih? Wis. Nomor 2, apa mang lali aku? Nah? Punya anak satu, katanya tangga. Oh, ruwat. Apa sih ruwat iku? Nek cara bahasa pewayangan ya, kudu ditangkapno dalang. Ya. Asine ngono iku sampean ceke nyangoni dalang. Ngoten. Ruwat iku bahasa sesuci, Bu. Sesuci. Cekak dulur montang-manting, wong Jawa lah ngoten nggih. Engko sampean iku dikongkon gawe bubur apa kono bancaan 1000 tumpeng ta ya apa. Asline dikongkon sedekah. Lah apakah harus nanggap wayang? Ya ndak. Endi wujud sedekah jenengan? Nyun sewu. Ngruwat iku sampean niati nyun sewu bahasa syariat. Ngapunten nek ruwat iku kan sesuci ta ya. Nek cara klambi kotor diubah niku ngruwat. Nek cara sawah iku mang ben subur sampean ruwat ya apa ben gak ditekani omo. Lah iku ngruwat. Lah bentuk ngruwat nang anak sedekah. Ya. Sedekah sampean paringke masjid monggo, majelis taklim pundi monggo, fakir miskin 8 golongan monggo, iku bentuk ngruwat. Intine sampean cekne sedekah. Lah sedekah iku nduweni pendidikan, mendidik nang gone ati kita supaya kita gak gampang ngaku-ngaku wekku. Paham? Jadi ben ditokno. Makanya ana wujud zakat iku ngetokno. Jadi apa tak perlu ditanggapno wayang? Mboten. Sampean nyun sewu sampean tanggapno ustad, sampean undang kongkon ngaji Quran. Iki bentuk ngruwat. Intine sedekah ditokno iku ngruwat. Tujuane biyen kan ben cekak dipangan kala to. Wong Jawa lak ngono to. Cekak dipangan kala iku artine ben gak gampang kena musibah. As-shadaqatu daf'u minal bala. Berarti balikin ning sedekah. Jelas Bu nggih? Nggih. Wonten belih. Cukup? Sampun ta, estu ta? Ya wis, engko nek sik ana sampean lewat WA ya ora apa-apa. Nggih, tak jawab lewat WA secara pribadi. Kan nomor WA kula kan sampun kula paringi. Bapak Ibu hadirin jamaah rahimakumullah. Monggo kita tutup sarana doa. Semoga nopo ingkang sampun diwedar dening Allah estu-estu bisa merasuk di dalam hati dan bisa kita amalkan di dalam aktivitas syariat kita sehari-hari. Dan ini pun dan juga mudah-mudahan sampak nitis ilmu iki datang anak putu kita ila yaumil qiyamah. Lahumul Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Demikianlah tausiah dari Kiai Haji Mukhlason Rosyid, yang mana beliau adalah pengasuh Pondok Pesantren Jaya Baru yang terletak di daerah Mojokerto, Jawa Timur. Tepatnya yaitu ada di Kecamatan Bangsal, Desa Sumbertebu, Jalan Perjuangan, Gelonggongan. Beliau adalah ulama sufi, ulama tauhid yang mengajarkan ilmu-ilmu tauhid dan tasawuf, yang mana dalam ilmu ini juga berkaitan dengan ilmu leluhur Jawa yang mengutamakan ajaran kebatinan atau ilmu ruhani. Dan ilmu tasawuf tauhid ini mengajarkan supaya manusia tidak tersesat nantinya. Tahu sejatinya diciptakan itu harus bagaimana, dan ketika sudah meninggal harus ke arah mana jalannya. Semoga apa yang disampaikan oleh beliau Al-Mukarram Kiai Haji Mukhlason Rosyid benar-benar bisa memberi penerangan bagi kita yang buta akan pengetahuan dan gelapnya perjalanan untuk menempuh ke jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Demikian, semoga bermanfaat. Wa'afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.